kulatur panjenengan Pak Dewi ingkang kagungan depot jamu dua putri yang wonten kawasan Pasar Turiharjo Pendowo kumpul Suko rame Lamongan nggih. Semisal oleh Bapak Ibu Dewi Sugeng Mersani Margolaran. Halo Pak Dewi. Bambang Saibo Akawijaya wonten dalam gondang. Salam saking mantune wong Lebak Modo Mas Hadi Susilo koordinator Margolaran. Bo meneiring-iring nang Lebak Bo Akawijaya bareng itu kilo tay.
Gerimis rimis aku welas aku trenyong yen ngono kebenaran ora sida tak sebelih dadi tombong gumarang sang ongso-ongso di tengah pohonnya jati rina wengi sliramu gawe bingung ora ngati ane ireng dik iya mas ireng lutuk apa tong wong ana kentek lak kok mangan kerupuk wis kadung seneng dik wis ra kate pretam-pretum nek donya ning entek ayo adeg warung ning putruk iwa orang ayo Pak Lia ana kang atuk wadahe suruh atuk bak belanjane kurang ora tak gawe ngersula mangan gak mangan waton wong loro nek etan kali dik iya mas kula yo kali wat arepe nyabrang lah kok ora ana uwote sing etan gemati jarine sing kulon yo gemati nek wis tak timbang-timbang padha abote jabri dik kok kena dibendung dijajaki lah kok jerone mung sak dodo pedote tali dik kena disembung bareng pedote tresno mi samane moto mimi ireng-ireng manaja ireng eloto tobat kadang seneng jare gak pretang-pretong penak gak penak jare sanggup lakoni lane ireng dik ireng ketek apa nek ana tunggak kok disaponi ayo wae wis kadung seneng dik ora kena dipegat nek bondone entek ayo padha dilakoni matur suwun Pak Polo.